Tujuanmu rene kuwi nek keperluan apa? Jeneng kula Mukiman, Mbah. Lah omah kula saking Beran. Tujuan kula mriki wau golekne tamba anakku lanang sing jenenge Mukidi. Mosok Mukidi ki anakmu to, Le? Nggih, Mbah. Jabang bayi. Jolayak kok padha buta. Lah iya jane si Mukidi kuwi lara apa to, Le? Gendeng, Mbah. Kedanan karo bocah wedok. Leh, anakmu ki jegeke umure lak ya wis tuwek to. Kok lagi kedanan karo cah wedok? Masa ora rabi? Urung, Mbah. Potongane bocah kaya ngono ak. Karo ndene lho, bocah wedok endi sing kira gelem dirabi. Kudune ya bocah nak umure wis joko tuwek, geriang kaplak. Ngono kuwi ndang rabi saeneke ora usah pilih-pilih sing penting payu. Karepku ya ngono, Mbah. Mbok menawa sampean nek duwe pandangan bocah wedok, Mbah. Si. Enek, Le. Tapi bekas begenggek. Beh, kok begenggek to, Mbah? Ya ngesakne anakku no. Piye to iki? Begenggek ana bener sik gurih anggitmu. Sik to, Mbah. Wijane begenggek apa kacang goreng kok gurih. Ngene lho, Mbah. Mukidi penggawane kan wis ngondol to. Mosok arep boleh begenggek. Ya wis nek pancen ngono karepmu, ra apa-apa, Le. Tetep panggah tak usahane. Wis enten ngene dhisik. Nggih, Mbah. Pokok kapan-kapan nek pengen rene kudu tak kerokne rambutku. Muga-muga bosku Mukidi engko gek ndang waras. Mari ngono aku karek njaluk ijol kabeh biaya sing tak ngiragat. Sik, Le. Enek sing klendirane. Penyanyi we. Napa neh to, Mbah? Sing keri ki mung tak itung Masalah tambah neh. Lah terus piro ki, Mbah? Alah rasa larang-larang, Le, tak ngilenggan.